mobil gratis cuma di sana nanti. Oke guys, kali ini aku warpe ning Ganis. Wah, iki mobilnya CJE kayak nganu dewu mobilnya. Anu untuk undangan. Undangan iki lho, guys. Gak Bu, gak sak pasar ki ndek sore iki. Hai guys. Iki mbok yem lho. Loh, mbok yem. Mobil yang apa nih? Ndang. Kayak guys mobilnya ra iso lewat. Soalnya di guys. Mobil kayak mobil Heisa apa sih ngono ki? Pokoknya mobil Sultan guys. Guys. Penyuluhan. Mobil ya guys. Mana prale? Kowe go buku ngalor itu lho. Piye lah iki gak buku. Napa? Loh, undangan melok pernah? Gak. Fitrian Nancing iki lho, Fitrian Nancing. Wo. Setengah 09.00 iki jam Indonesia, Lek. Jam Indonesia iki jam 09.00 ngaret jame. Jam Arab. Kacil kata berarti, heh? Jam Arab gak roh. Bali sudah kacak ini. Iki lek ngatemi. Bali karo kene kacak tadi. Yo kacek, Lek. Biasanya sudah kene jam mall sudah dino kono masih Pak Infak sudah setengah 09.00. Dengane kerupuk pil. Mana? Gak wis aku bar mangan. Aku mau nganu iku ngambil. Terus aku ngenteni lek ngatemi. Beboyem. Terus sumune kerjane kok gak bote pas iki sumune. Ya Allah, Lek. Wis sumuken. Wih, kertasku sik tak. Yes, tasku Yohan. Sing penting duwe sego, jajangan. Dah, aku mah tuku. Aku mah tuku sego sambel welut. Kowe ya? Tapi aku pengen kuwi dadi pancang tak tekeki request mangan burung-burung. Kowe pengen sego apa? Tak tukoran gede Cantika, sego campur ae, Mbak, ngono ya wis, tak sego campur. Jangan. Heh? Mas jangan ya, tapi dapat terus semua. Lah sing aku ndek iso tuku siji tok, Mbak. Biasane kan enggak tekok isih. Cuma aku lagi mulai ambil apa yang kau pasar induk nukokno celana abu-abu osis kecil kabeh. Untungnya kok alhamdulillah enak nang Kono. nang pasar induk. Pas tinggu. Ning kene kene. Enak. Oh. Langsung rono aku beli api mah. Pantes tak kira ning Mbak Romo. Langsung nang pasar induk. Lah celanane kenapa? Alhamdulillah Mbak. Ya Bu, anu Mbak lang arene sampe gedene ya. Enak Mbak sing gudi wetenge nang 41 ukurane. Iki 37. Yo, apen gak pakai ngono. Anak mau aku duduan enggak? Aku tak gantiane dia. Kurang. Loh. Oh iki. Ora kok sakno. Nggih, guys. Kae wis teko. Tutupnya gak bisa lewat kene, guys. Ayo. Tutup, kene mbak tutup kalau bukaan mengor ya. Lah iya. Awak dhewe kok dhisik. Iki enak Mbah, kuwi mah ya bae kok ngono. Mau ya wis ae budal. Loro sop aku. Wis mari kok iso. Wis mari. Wis sehat. Wis sehat. Yo piye? Nggone Pak Bapak mah agak mulai. Pak Mulai terus wis sadar. Lah ngene iki tuku nang nggonku. Ya wong Mbak Intan. Kok bumi iki hadir ae. Aku dijak ning mburi kok, guys. Apa dokter ya? Dokter ya. Stop guys. aku cuma mobil Ini guys, tenang guys.
Iki durung mulai guys. Sini nggak lupa jajan nggak lupa boleh makan ada besok nunggu jadi di hari Minggu jadi tidak selalu taruh Vietnam ya besok dia nggak jadi mulai guys. Monggo kepada Dokter Priyasari mungkin berkenan memberikan hadiah kepada Ibu Umiatur. Dek manglo dene apa jenis bertanya Pak Umi lupus karo tanya lupus bedanya lupus sama kusta apa Perbedaan lupus karo kusta. kusta tak kira ki Setelah ini kita akan tepuk tangan. Dimas sudah keluar. Dimas sudah keluar. Oke, terima kasih tepuk tangannya semua. Oke, selanjutnya Ya dewe-dewe iki entuk kabeh. Entuk kabeh, guys. Entuk hadiah iki permangan barang. Loh. Gini Mbak Lipah ki tak gawa aku. Amplop. Lah ya. Amplop. Sik Mbak ya. Apa nanti, Pak? Gak ero. Ngendi? Orangnya kayak Walah kucingen kok yo ning omah ae. Mire ceng aku pengen ndelok lho, Ceng. Tutup sik jajal Mbak Mam. jajal Pakku tak anu. Pak, sekuncinya enggak juga, Pak. Kunci piye? Lho, guys. Lawang. Ya iya tak iso ngono. Lah yo. Piye le? Wah, udang dianu itu dikeklo, dibandekno iki Mas Sam. Waduh, rusak lagi. Kunci ku nek dimana ge sak lah memang. Guys, ki jajane wis tak gunule. Jajane Mbak Lita. Mbok Yemi bejo lho untuk amplop ki amplop Mbak Lita ya. Amplop kaya Untuk mang wong berapa ini? 10.000 ya, guys. Guys, enggak buka ini. Iki nih, Mbak. Bismillahirrahmanirrahim. Iya. Iya iya le. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah ya ini. Pokoknya Mbak Yem ki nek nang dames kae entuk apa Mbak Yem? Beras, Beras, gula, minyak, ya. minyak sama susu. Bejo iki lek anu Mbak Yem. 50. Rezekine bumi lho ya entuk. Untung emang wong emang ora pawon ae, guys. Melok nulis contek-contekan. Udah. Udah. Antara boy. Iki le, mari tenggene lek dames. Yes, guys. Ini jajane ngene wis tak ombe. Dadi iki ya ono. Jane karek opo ini? Tak pangan mang apa kacangnya tak pangan ki ono roti. Anu cek anu menurut guys. apa kunci gini james Mbak. Roti coklat, roti dari dokter Pras Solo. Ya. Tak unboxing ya, guys. Berarti panganan kesehatan. Jam jin nganu, mangkok jerebe mangkok. Ambil
dari dokter berarti panganan sehat. Apa ki? Tempat makan. Oh, tempat makan. Alhamdulillah. Ngomong ngono. Ada ngatem memang ya kayak aku. Kena nggo sandut. Waduh baik Naira guys. Tempat makan alhamdulillah. Hihi. Kena tinggal rekreasi. Yo tempat makan lo Sen MBG. Nek ngatem memang tuh apa? Yang ngene iki ora? Termasuk nomor 1. Oh, aslinya nomor 1 awakmu boyem. Nomor 1 ki sapa? Asline Mbak Ismai. Iya, untuk nganu yo. Salah yo. Salah. Mari Mbak Isma kok ngene. Kayak salah, guys. Nomor 1 aku ngene Bang nih. Pak nek apa ngene Pak tidak kok gak percaya. Untuk ane bahkan untuk dia. Sedang Aku tak ada meneng ae. Mau orang kok itu apa? Jenenge ngono iki malah nganu. Doang. Rezeki kok tukokno bakso Alpin nambah iki. Iki yo rezekine bumi Mbak Lita iki nek enak apa nek Pak entuk lho. Kene udah buka, Mbak. Kirim udah buka nang kene sini apa? Iya kok udah ngontan mau makan rame. Rame. Jadi WA. Mbak, 50.000, Mbak. Nomor 1. Padahal mah tulisannya nomor nganu Mbak, nomor 5 mbak 6. Aslinya ngomongnya ya. Nilai tertinggi nomor 1 Mbak Isma. Mang ngono ya Mbak ya. Ya, Tapi rezekine wong ya. Ya lek ngoten ya. Nomor 1 nang Mbak Isma aslinya ya, tapi Mbak Isma ning kene. Dekne nyebut kok gak ngisor. Dadi gak maksudnya. Nilai tertinggi mah kan Mbak Isma panggilan nomor 1. Kan mesti kan nomor 1. Sini kene. Kene. Lah wong emang jarane. Jane Mbak iya Mbak. Ambek bumil ya guys, rezekine wong ya ra. Piye lah jane, Bu? Maksudnya piye? Dia kan jadi wong patok ya. Yo, dadaman tambah. Pak mbak jagongan sik. Ini ada gak peteng ya? Ada peteng ya? Ini petang benakna. Ini ada loh. Ini itu. Oke guys, wes guys ya, engko dilanjut nih. Semangat. Aduh. Piye iki lek? Ini kan buka, Mbak. Bang. Ayo kene. Wes satu wes. Wes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Hanima Family pemirsa. Kok mak seneng ya. Bar kumpulan ning Gondelek Damis acarane mang. Sadari Kusta didatangi dokter-dokter dari Iya, ini masang guyang-guyu lah. Keterangan rezeki nem lo ngeri ya. Bumil, duit di lagi asal dilebokno neh. Ya Allah, kono kipas-kipas sijine delok. Nyanyi ra kabra, ya Allah Gusti, ya Allah. Ya Allah malah lagi lho. Jan bejo tenan ae, guys. Tapi pasien mau bejo terus lah. Benane glindingan. Iya. Apa beras? Awakmu sotek kayak terakhir entuk apa mu apik ya dekane sing terakhir. Kerupuk. Beras minyak. Dorpres, dorprese. Berharga kabel. Ya iya, dekne dek pertama nek omah yo. Mah, Mah. Dijak sotek omah. mah. Saiki wis ora rasane gagenan nyetitir. Mah aku terus melok omah padha.